aturan kasunyatan. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno. Rini dikondol wong liya. Ngapuranen aku yen ninggal ke sliramu nanging atiku wis dudu tuwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku muga kowe ndang entuk gantiku yo Mas. Bakal golek ganti wong ayu. Mbok enteni. Tak teni. Ayo. Ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni. Wis cukup laleno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa nilakake aku sumanding wong liya. Tukang syuting hati-hati ning gone pinggire kacan polah iki lho. Akbar audio. Rini Dalem Mas Tukul. goyang dong. Heeh. Iya. Heeh. Iya. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot Sing ikhlas yo Mas. nampa kasunyatane tresno kowe dikondol wong liya. Sikato Ngapuranen aku yen ninggal ke sliramu nanging atiku wis dudu tuwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku cipta laras ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ning ati nanging tutu
tresnaku amung sliramu sawiji. Apa kuwi tenan, Mas? Diseseni bumi lawan langit. Aku tresno lawan kowe ora bisa tak pisahake. Janji lo ya. Janji. Janji ora entuk diingkari. Wah yo. Ora gampang nampa lakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni. Nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Sunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni. Sunyatan konco kagem Bapak Ibu nderekaken Cahayu.